Tao tơ xe uống cái lùm. Xe uống lắm. Thì sao nắm tình cho nó ngồi bán tàn đôi xe. Ai cái gì? Ora ti su uguale. Sei un colore voluto. Apa ora bongkar? Loro ora apa lho nek gua. Loro nek bongkar tơ xe uống cái lùm. Xe uống lắm. Thì sao nắm tình cho nó ngồi bán tàn đôi xe. Gì? Ý gì? Ủa ra thì xù quá rồi. Xe apa ora bongkar? Loro ora apa lho nek gua. Loro nek bongkar kabeh. Tơ xe uống cái lùm. Xe uống lắm. Thì sao nắm tình cho nó ngồi bán tàn đôi xe. Gì? Cái gì? Ủa ra thì xù quá rồi. Xe uống
saya boleh deh pun siap cok. Saya udah sakal jangan pisang. Buah-buahlah. Buah apa? Ngobrol sore buah. Buah congcong. Loro kerapel kabel lo, tau? Apa loro bongkar? Loro kerapel lo, dengu. Loro nih bongkar kabel. Atau saya uklem, saya uklem. Bisa enam tinggal neng omah sambil saya. Kita jadi korong alat untuk bisa dong. Di, iki orang si juga lagi. Saya uklem pun siap cok. Saya udah takkan jangan bisa. Buah-buahlah. Buah apa? Ngobrol sore buah. Buah congcong. Loro kerapel kabel lo, tau? Apa loro bongkar? Loro kerapel lo, dengu. Loro nih bongkar kabel. Atau saya uklem, saya uklem. Bisa enam tinggal neng omah sambil saya. Kita jadi korong alat untuk bisa dong. Di, iki orang si juga lagi. Saya boleh deh pun siap cok. Saya udah takkan jangan bisa. Cool.
Buah-buah lah. Buah apa? Mobil saya buah. Buah congcong. Loro rapo kabel lo tau di gua. Apa loro bongkar? Loro rapo lo di gua. Loro nih bongkar kabel. Tato sewu gelem. Sewu nem. Bisa nem tinggal nang omah sambil sewu. Kayak dol iki ora ngalah nutup bisa kok. Endi? Iki. Ora dijual iki. Sewu kuwi le full chat kok. Sewu yo takan ya bisa. Buah-buah lah. Buah apa? Mobil saya buah. Buah congcong. Loro rapo kabel lo tau di gua. Apa loro bongkar? Loro rapo lo di gua. Loro nih bongkar kabel. Tato sewu gelem. Sewu nem. Thank you.
Tato sewu wis gelem. Sewu nem. Bisa nem tinggal ning omah sambil sewu. Kayak dolu karo kalah nutup bisa kok. Endi? Iki. Ora dijual iki. Sewu kuwi le full set kok. Sewu yo takan ya bisa. Buah-buahlah buah apa mau plus ada buah buah cong-cong loro ngerapel kabel lho kau di rumah apa loro bongkar lho loro ngerapel lho di rumah loro ini bongkar kabel Tato sewu wis gelem. Sewu nem. Bisa nem tinggal ning omah sambil sewu. Kayak dolu karo kalah nutup bisa kok. Endi? Iki. Ora dijual iki. Sewu kuwi le full set kok. Sewu yo takan ya bisa. Buah-buahlah buah apa mau plus ada buah buah cong-cong loro ngerapel kabel lho kau di rumah apa loro bongkar lho loro ngerapel lho di rumah loro ini bongkar kabel Tato sewu wis gelem. Sewu nem. Bisa nem tinggal ning omah sambil sewu. Kayak dolu karo kalah nutup bisa kok. Endi? Iki. Ora dijual iki. Sewu kuwi le full set kok.
Apa ora bongkar? Loro ora apa lho nek kowe. Loro nek bongkar atau saya u film saya u bisa enam tinggal neng omah sambil saya u kayak dari koro kalau nutup bisa kok di iki orang si juga lagi saya u boleh level chat kok saya u jauh takkan jangan bisa. Apa ora bongkar? Loro ora apa lho nek kowe. Loro nek bongkar Atau saya u film, saya u film. Di sana tinggal neng omah sambil saya u. Kayak dari koro kalau nutup bisa kok. Di, iki orang si juga lagi. Saya u boleh level chat kok. Saya u jauh takkan jangan bisa. Gue tau tak kue. Gak ada nih. Gue
Masa kotor diri. Buah-buah lah. Buah apa? Mau beli sate buah. Buah cong-cong. Loro ngerapel kabe lho, tau di luar. Apa lora bongkar? Loro ngerapel lho, di luar. Loro nih bongkar kabe. Atau sewu gelem. Sewu nem. Bisa nem tinggal ning omah sambil sewu. Kayak dol iki ora ngalah nutup bisa kok. Endi? Iki. Ora dijual iki. Sewu kuwi le full chat kok. Sewu yo takan dene bisa. Buah-buah lah. Buah apa? Mau beli sate buah. Buah cong-cong. Loro ngerapel kabel lho, tau di luar. Apa lora bongkar? Loro ngerapel lho, di luar. Loro nih bongkar kabel. Pasal buat apa? Kita kotak.